di tuan rumah majikan nom keding ajak kalian apa je kanggo masyarakat Jati Sawit lor kabeh bae. blok kuwot ini mas Iya blok wall. ada tuh Mungkin sampai terjadi iya tah akak kangeno wis duwe rapi senoke masih duwe laki antara kita cintane terhalang dosa. Ibu Sriwati Dalan benda asing pengen pernah hubungan batin rasa ketuno beli sampai kawin beli sanggup kongkon nambah dosa kakange mong wedi kenang hukum karma alakin siapa je Kliwonano aku bapak Kliwonano mas kapten orang desa Kliwonano mani awawo Kliwonano Lora gemblong, aku lora gemblong, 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 lora sabar gemblong, senok sing sabar lora gemblong, sing kerep baca istighfar yen laku ning dunya mengko bae kelakon ning swarga. Kang Kliwonano mani Kang Kliwonano ketuon ajak ketuon ajak kakak ngerti ning perasaan wong wadon mungkin sampai terjadi ora sanggup cintai dibagi-bagi. Bunda Alvin, Pengen pernah hubungan batin iya tah, rasa ketuno beli sampai kawin beli sanggup ongkon nambah dosa kakange emong wedi kenang hukum karma. Kang Kliwonano mani Kang Kliwonano Kang Kliwonano Kang Kliwonano Kang Kliwonano Kang Kliwonano coba sing sabar senok sing sabar sing kerep baca istighfar yen ora lakoni dunya mengko bae ketemu ning swarga. Alah sama segini bos cilik bos cilik bos cilik bos cilik bos Buana, ketuon aja ketuon bos cilik sing paling moral bos cilik sing duwe markas bos cilik sing paling eman bos cilik mani bos cilik pengen pernah hubungan batin rasa ketut beli sampai kawin entok Hongkong sayang entok Hongkong maning entok Hongkong paling moral entok Hongkong ala kesuwun entok Hongkong